pun kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Cynthia Jessy. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas gawe-gawe golek-golek. Golek-golek lumpi itu suka badar mereka. Dalange kan ya dikatutne. Akbar ki akhlake sabar lho. Akhlake sabar. Wah, kuwi lho rungokno. Ora kaya kowe kuwi. Ngene iki belajar sinau to. Sinau apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso to. Muda-muda semangatnya akademisi. Heeh. Itu loh. Coba to blangkone ben ketok gundul. Wong sing dinteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Wah, otakmu iki kaya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to dituthuk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso mekan? Disumet nggih mekan diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti aku. Iya aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Saya ora lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contohnya kalender. Oh iya kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, muga-muga sampeyan tahun baru iki iso nganyari, Mas. Nganyari apa? Pajak kendaraan. Anu orang bijak taat pajak. Oh iya, sing nomor 3 muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso ndang duwe omah kabeh. Amin. Omahe anyar. Amin. Kaya kula omahku anyar. Iya ta Mas Ido? Oh nggih, omahe anyar niki. Sampean ngertos lawange diukir niki. Masyaallah, gur sadagelan lawange diukir. Sadagelan lawange diukir, gebyok mbok ukir ya kae. Sing ngomong sapa? Lah kae, tau wapuk pisan. Nek gak mbok ukir, dipangan rayap goblok. Tapi saiki omahku wis apik. Lah wingi kula kan bingung. Piye, Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku mat diantar regane 100 juta. Tapi disawang ketok elit, ketok elit ben ketok mewah. Heeh, ben padha karo disawang omah rego 102 juta. Aku kan bingung carane piye iki. Sik gurung yuta kok ya. Sik to. Omahmu rego pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben ketok mewah. Aku ben pengen mewah. apik mewah. Nek disawang kaya omah mewah kaya rego 102 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet. Pokoke nesu lho. Ora nesune ngono kok. Ora sombong Mas wingi. Tahun 2020. Mbok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas Ido? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas ora salah. Masya Allah Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu penghargaan apa? Ibu Khofifah mawon lewat Menteri Kesehatan. Badhe menerima penghargaan Mbok Di kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah halah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya masih kalah dengan dokter modern. Bidan ilmu modern. Dukun bayi milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan ini nangani wong babarane pira? Paling 2 utawa 3 mentok. Mulane kuwi gak entuk penghargaan beda karo Mbok Deku. Mbok Demo sekali nangani wong babaran kuwi wong 20, wong 30 bareng iso. Sedina nangani wong babaran 30. Ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah kuwi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki leluhur Mas. Leluhur. Perlu niki. Takoni Mbok Dek kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Gampang lho. Kayak wong babaran kayak deloken. Nek wis buka 48. Kakean buka 48. Buka 6 ngono lho, 48 wis sak lapangan. Sak cengel ya. Apa ora masuk angin kuwi? Ora masuk angin. Wis pokoke buka pira terus umume? Buka 6, buka 6 ke delengen, incengen. Terus grayang ngono. Nek wis ketok rambut
rambutnya jabutan Ditarik dijabut. bayi mesti lahir. Oh. Brilian Ide. rumus baru Mas. Betul, Rumus baru. Inovasi sepele. dalam Ketoknya resep melahirkan. sepele tetapi menyelesaikan masalah. Dibuka roh rambutnya ditarik. Tarik. Bayi lahir. Oh. Lah kok capa wingi kan mbok ora sombong, mbok mulai ku nangani wong 20. Lho. Lah bareng kan aku celuk le, kowe tulung tangan sing 5. Lah kowe kan mesti warai. Aku gitu resepe ngerti. Oke siap, ayo wong 5 sing arep babaran, melu kabeh. Mbok tangani dhewe. Tangane takon baris. Mlebu kamar. Mlebu kamar kabeh. Bleng. Bleng. Lawang tak kunci. Aku malik sret. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe babaran. Wis Wayahe arep babaran. Aku terus, "Ayo, wong wedok-wedok sing arep babaran, turu, mlumah kabeh." Plek. Aku wis mlaku karo kalem-kalem, Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Kaya malaikat nakoni mayit. Manrok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka, roke takon buka kuwi lho, Mas. Ngono to. Roke kon buka. Roke buka Tak kira nyambi malaikat. Langsung mek Plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Ora sih to. Kowe jane bojone sing babaran kok piye to? Enggak, aku ndelok ceritamu lho terharu lho. Aku iku sing kaget ora tau ngerti aku lho. Opo iki? Masalahnya kan kowe rong tau roh. Sumpah ro Barang pengalaman baru bagi kamu. tenan. Lah kok nyedak nek tek Buat lah kok. sewawangan. Tak swawangi ketok. Oh, iso mencep ngono. Mboke mencep. Buke. Ayo to Mas, ya cepet Mas. Suwi wis ora kuat lho. Langsungnya kon pernapasan. Sik, aku sing ngene, ben sampean kuat Bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. Tiga. Aku tuku 3. Oh iya beneran. Bener. Lunyu cangkeme lunyu. Cerdas, IQ-ne cerdas. Cerdas. Terus Tarik. Mbok ayo. Plak. Terus tak kipas. Ora apa gene AC-ne? Ora ana jadi omah desa tak Kipas angin. Yo tak ngirit. Ben kersane mboten sumuk. Ora dirubung lah. Terus Ayo tarik nafas. tarik napas, Bu. Tahan Bu, tarik napas. Ora iki lho. Iki tok aja sinden. Tarik napas. Dudu. Tarik napas. Bu, tarik napas. Lho, Bu. Wis ketok. Aduh, lu kowe tok rambutnya metu lah tak kayak gini. Tak grayangi. Ya pun. Deyel. Bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gone mbok. Sumpah padha kritinge rambutnya. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbetane rambut mereka. Iki lho kan nganti dadi ngono mbok. kuwi. Nganti ngono kuwi. Tapi yo ora kalian panjenengan, ora kalian iki yo Ora kalian iki mesti ra iso. iso, Mas. Mulane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatkan. Mula udah gelar iki blangkone digosek. Iki lho. Apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone dienggo. Digosek. Blangkone digosek. Ayo. Coba iki. Iki coba iki. Loh. Nah, Slendro. Slendro. Niken Salindri Salendro. Iso slendro. Niken Salindri. Oh, Salindri. Malah kita Salendro. Tapi Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Mas Blangkone wangi nggih. blangkone wangi ngono lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetku Nggih, koyo wangi. Wangi. Yo kuwi Mas. Wonge kan kok babaran iki wis takon katipasi. Apa? Nyapa ndasmu? Dikek minyak kapak lho. Ora kok iso. Iki manfaatne iki lho, sinden. Sing ndi kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur abet. Wong dasar dibalsem iki piye karo. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu Dek Niken. Tang, ayo. Anu kadung apa? Kelangan tresno, ninggal tresno. Apa ki? Dek
Ninggal katresnan dik niken gawe spote. Sepat. Ya. Ya monggo, Dik Aryo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nangka. Iki nyapa to ganggu pegedar berang itu. Geder kono lho. Lah nganggo lho. Dinggo. Malah kaya bidan. Ayo Dek Niken ayo. Monggo. Ya ndek niken. Gone umpel-umpelan. Oke. Apa lagune? Iki nenggal katresnan. Ninggal katresnan. Sepote leh dawa berarti pe. Sepote sak lagu. Nyuwune niku Dik Niken Ben marem ben napa? marem ben meriah. Nggih, nggih milujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, Mak Cangik kalian Mbak Limbo. Wale. madepe. Heeh. Mak Cangik Ya. kalian Mbak Limbo. Ya. Alhamdulillah saged sowan mriki malih nggih, Mas. Iya, Aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. enake ning kono kabeh enake. Oh, enake. Padahal lingak-linguk ngene yo. Rapi kok ngarep Oh, oh iya, iki acaranya adalah Syukuran tahun baru. tahun baru dan juga ulang tahun restoran Luminto. Luminto. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya? Jane sing liyane ndi to, Mas? Lah ya, sing liyane kok ndang berbul-berbul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh, super murah. Iya, saiklase ya dhewe. Apane paket ngene iki super murah. Iya, paket ngene iki super Super murah. murah. Awake dicicil ping 4 teh oleh kok. Loh, malah ngene iki saiklase ndak apa-apa. Lah iklase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Umpama wae. liyane ora gelem ya mbok Bu Cynthia Jesse seminggu pisan ngono lho Jan. Eh Ya kok kan ngono? mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang Eh. kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus
bagus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi jenenge iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Bener, walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakek Thailand, Mas. Oh iya bener. Tetapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. So 4-0 karo loro podo. Iya. Iya. Niken ki ora ngerti bal-balan. Ora ngerti bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Beda. Kuwi lho sing ning ngarep bagian tengah lho. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang nek ora tak dukung kok mburi. Dadi apa? Gedabek. Back. Bek. Mas aku dadi back. Nek gak enek sing jaga gawang, aku sebagai klaper. Kiper. Lah iya karo nggawa klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liya nek aku. Napa Mas? Babat seminton. Lah sampean iso. Kok badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton nek ora tak dukung karena aku apa iso semangat. Apa? Kowe dadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Ah, gitu. Babasket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale, apik iki bal. Apik banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Dek Niken, Oh nggih, pripun Mas? doanya di tahun baru nopo? Oh iya Doanya doanya apa, nggih. Dik? Niki terima kasih untuk Tante Jessi yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Amin. Ya Lho, Rabbal iki lho, Alamin. Dik Niken sing yuswane isih timur masih muda, dongane apik. Apik. Apik Ora kaya logis kowe ya toh. Tuwek donga ora pecus. Wah, Gak nalar. Dik Niken kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Oh, ora iso ta Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Lah terus. lah piye? Kok iso? Anakku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nglairke kan. Amin. Oh iya Om Yuda, Ya, Yuda Dik. tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah Oh, jam sampai 9, sini. udah Ha-ha. sampai sini Sudah ya sampai tadi sini. ya? Iya Udah dong. makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Makan. Mas Akbar? Oh, sudah. Sudah Sudah. makan. Tadi makannya enak ya. Enak banget. sekali. Ha-ha. Aku sampai imbuh peng dua Aku imbuh peng loh. dua. Ha-ha. Gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh, anak sing sak aku ke sehat Sehat, toh, ya. sehat. Allah, Pondok anake. kangen. Oh, ya Pinter. kenal. Pinter ya saiki ya. Terus saiki pinter Kok nggak dalam, sampean pinter bisa, saiki. toh? Loh lah, anu dia Anaknya kan mondok. sekolah. Ya sekolah. Sekolah, Sekarang belajar. kelas 1 SMP ya? Kelas 1 SMA, Ding. Oh, SMA Iya, iya. kelas 1 SMA Iya. itu. Yang sama kamu itu. Koncone. loh. Oh iya Konco sing anakku. dulu Iya. cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Iya memang. cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu Ke ya. rumahku. Kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Ampungan ae sampean iki. Oh, apa iki? Saya Nyapa? anak saya Nyapa? Anakmu nyapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku iki? Hubungannya apa? Kok Hubungannya sakit-sakit? apa? Iki lho Hubungannya sapa? apa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki grupe sapa? Ah, kuwi lho. Iki grup bahasa berat ta ora grup pedanyangan. Nah, Anakku loro. Terus apa o? Minta sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki Mbak, gek Mbak, aja cedak. rasopan Aja cedak, ngene cedak. iki. Kowe engko nek tularan ireng, aja cedak Ora. cedak. Iki
Nek jarene duwe lara TBC. Iya, memang cedang. TB itu kepanjangannya TBC. Ya bener, he. Bener. Bener, he. Bener, Mbak. Ini iki wis elek barang ngene iki ya sudah rungon lho cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ula-weling kok bangga lho kok iso. Lah ya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah Apa krungu? budek lho Apa ngene krungu iki. cah nah. budek kuwi? Heeh, Cah budek. Ngene iki ya sudah rungon paling ngene Sudah iki. rungan, nih. kupenge nak nyilih Heeh, iki. jajal Mas Yuda. Ya. Tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun. Udah yo. Sampun maaf.